Jati Trono Mring Kusumaning Ayu Febrianti Ayu Veronika Atmaja Putri saking Kederet Dalu Bapak Parmo Ibu Titi Biro Kadek Bisa Terus Sekolah Parwijaya Sangat dan Dureng Wilanten Adi Direkani sama pikiran Rio Sarmokan Jurung Tekad Perira Hidup Lampah Langkung Duyin Pemanggilan sari bikin orang jenis monoglo tidak kantor sahabat sak benar usaha ribu so lamat nanti kantor saku programu kantor terkait pun sebenarnya bisa bertamus untuk hadirin dimohon berdiri berbenah Allahumma sholli ala Muhammad Gumanti Ratri terus jangan ngomong Ratri bos Gumanti Ratri mana yunta sih nggih dung rekalane dalu hubungan tentang kulo sinanggung gemaktal tarung banyak pernah dimesuk Joko Dewek para Joko Kilo kocok ubaku hari ini perkontok awal ikut teman-teman Yoso katur-katurkan dereken dengan beromong Ibu lokasi bisa diterusno ijazah kelak dan duren dilakukan sengat teman-teman cari
duit sabunda namun campur canggung apa puji syukur ngarasanipun Gusti kakarya jagat Gusti Ari Reza official hati kok semuanya ya Moro Kampung Dari kan sama di paripurna teman dan cari
daerah keparang bareng dulu kumuli permata cari di arah sonjo manggari judipun dertong setara sokundo dertong setara sokundo dertong banyu setara putih rasa mesmarani gunggo bendi wijel saking lak-lak aramukan pilihan barang mendingin penggali sarta mengetikal bukan dirimu arabahayu ayun ayun Panggul panggul das marang biohek dereng kalias wik jilek lesan datar mancong cilbek kandung wik waktu soyo laju ngedong sopi topi kita ayo pun termas kita tahu aja nuwun sewu menika mangke acaranipun dipun damel cepet napa santai Bu cepet nggih alhamdulillah kula wis seneng kok Bu dan juga saya yakin dan percaya bahwasanya ibu-ibu menika senengane makin cepat makin baik ngoten Bu nggih oh apalagi ibu-ibu muda ngoten iki makin cepat makin apa kuwi kok makin cepat mata iji saking ora beleng ya niki karana kaliyak suku ing swasana boten wicaksana lamun tuwan prasaja ing kalenggan enjing punika kalantur-lantur diningkang samangke buka prastawa candhaiku niki berkah kosan pustaka kitab suci Al-Qur'anul Karim diningkang samangke lekasing sedya rasa kepareng badheka pratitesaken mring panjenenganipun Adimas Bima katur panjenenganipun Adimas Bima sasono sarta anggenipun kagungan kersa Ibu Sarinem leres-leres pikantuk ridho saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi pangandanipun dinten dipunaringi selamat dunia selamat akhirat bejo dunia bejo akhirat Allahumma amin. Liridhu Allah ta'ala wa li syafaati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa li kalimat biqawati jalan Allahumul Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين Bismillahirrahmanirrahim. Shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sayyidil awwalin wal akhirin wa shallim radhiyallahu ta'ala an sahabati rasulillah ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin hamdan shakiran hamdan na'min hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa min syu'anik Allahumma shalli shalatan tunjina biha min al-ahwali wal afat wa taqdi lana biha jami'al hajat wa tudayyiruna biha min jami'i syai'at wa tarfa'una biha 'indaka على الدرجات وتبلغنا بأبشر خير من جميع الخيرات في الحياة وقدرنا بارك الله لك وبارك عليك وجمع بينكما في خير بارك الله لك وبارك عليك وجمع بينكما في خير بارك الله لك وبارك عليك وجمع بينكما في خير
Allahumma inna nas'aluka salamatan fi dinina wa afiyatan fi jasadina wa ziyadatan fil ilmina wa barakatan fi rizqina wa taubatan qabla al-maut wa rahmatan indal maut wa maghfiratan ba'da al-maut wa 'alana fi syafa'atil maut wa najatan minan nar wa al-afwa min al-hisab. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Ya, ing samangke katur sagung para tamu. Pamekaring kemanten wijel sakawadan nggih duren pilangan semen ugi keluarga saking Banjar Darmorjo. Silih gumanti kasur berkahipun sekara sasana palanggan sawetawis tumuju wonten ing sasana Palangkarna. Kepareng kapundhut gambaripun sesarengan kemanten sari. Dene ing pembiwuripun kinarya tangga tresna. Pripun paham Ibu nggih? Kang maksud? Ingkang nggih boten paham. Oke. Hadirin tamu undangan yang berbahagia, sebelum acara selanjutkan dimohon untuk keluarga besar pengiring pengantin dari Duren Pilangenjen dan juga keluarga besar dari Banjar Darmorjo Mejayan dengan silih berganti dimohon untuk meninggalkan tempat sejenak dengan tujuan untuk foto bersama dengan pengantin berdua. Sedangkan di kemudian hari sebagai tanda kenang-kenangan. Paham nggih? Alhamdulillah. Miras pantes kagem nyingkang lo dari kemarin bedak sumber utawi dari foto sama kita sudah pun monggo jengkar sasana Palangkarna tumuli foto sarangan kalian ini Immanuel fotografi dan kemarin mapan enggak mau dan caruban hari ini. Jackie. Lah tak tepane ge cacah iki lho, sing wis powel-powel iki lho. Kunjung penjenenganipun Ibu Sarini monggo tidak datang ngajeng. Kalau penjenenganipun Baroyakin saking Duren monggo Bapak Ibu wonten ing ngajeng samangke sagung para tamu kepareng baginipun tamu.
Sagut para pendengar, para madya musana lan prasaja kaliyan sing sampun paripurna pramila kula pribadi dalasan kanca-kanca ingkang angembane karya. Abuk beli wonten kedal ing atur lepating ukara kirang tuba sita barawung tansah yaduk duka mawan watu sanyuwun agung samudra paksadi penganten akhir kalam billahi taufiq walhidayah waridho walinayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Madiun lan